Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin, dumateng segenap jamaah sholawat kubra ingkang sami rawuh wonten mriki majelis ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus dumateng Shahibul Hajjah Al Ustadz Fathur Razak keluarga ingkang kawula mulyakaken, boten kesupen khususon dumateng Gus Syafiq ingkang fa insyaallah mangke paring pengaosan kitab ingkang kawula mulyakaken, wa khususon dumateng ingkang paring mauidhah mangke fa insyaallah Kiai Haji Syafiq Ashadi bin Ismail Al-Kedung Malini ingkang ugi kawula mulyakaken lan sedanten kemawon ingkang rawuh wonten mriki majelis ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Kelawan waosan alhamdulillahi rabbil alamin, mugi kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten mriki majelis estu pinaringan kathah ridho saking Allah. Mugi-mugi angsal ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Lan kelawan waosan sholawat kubra, mugi kula panjenengan sedaya angsal kathah syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wau ingkang kawula mulyakaken kados dawuhe Ustadz Fathur Razak wau, panjenengan sing sabar. Soale mangke sing ngaos kathah fasbir inna waqtallahi haqqun. Wis sabar, yakino ambek janjine Gusti Allah. Fa insyaallah mangke hasile sae. Fa insyaallah mangke barokah, fa insyaallah mangke beto manfaat. Dadi panjenengan sing sabar mangke nggih. Kula niki krana sing ngaos niki tasih wonten kathah. Dadi wonten Gus Syafiq ingkang maos kitab Riyadhus Shalihin mantun ngenten. Terus mau idhoipun Gus Syafiq sekaligus doa. Dadi kula namung pengumuman mawon. Dadi sekedhap malih niki wau tak sanjange penutupan nggih. Penutupan rutinan wonten Jatirejo wonten Mambaul Hikmah. Niki lak namine Mambaul Hikmah. Tapi penutupan sementara menjelang bulan suci Ramadan mangke mantun pas Syawal dibuka malih. Tapi panjenengan ampun diniati penutupane sak mangke, soalnya mangke penutupane niku kula niati pas wayahe kholipun teng pondok. Tadi teng pondok mangke acarane nggih sholawat kubra sekaligus pengaosan. Pak insyaallah mangke sing ngaos niku wonten dugi Jatirejo Yai Mas Rihan. Tepang jenengan nggih. Nek wong Jatirejo jelas kenal kabeh nek ambek Yai Kan. Tadi salah setunggalipun Yai Kan ingkang ngaos wonten Gus Abdullah Yai Husain niku putrane. Nggih fa insyaallah mangke nggih wonten lintune lah menawi wonten boten rawuh enten Kiai Haji Falahul Alam Gus Falah, wonten Kiai Haji Syafiq Ashadi, menawi wonten udure kiai ini sing diundang kok boten rawuh. Tadi panjenengan santai mawon, pasti ngaji kok. Pasti enten sing ngisi ngaji. Ngono nek gak ono sing teko kabeh ya aku sing ngaji ngono ae. Para ingkang kula mulyakaken, sakniki niku penutupan sekaligus khol. Khol niku manfaate kathah. Dadi kula tak ngaji khol lae titik. Sawangane gak ngaji blas sak ya apa ngono nggih. Dadi khol niku manfaate kathah. Salah satune dawuhe sahabat Umar. Wonten kitab Al-Hawi lil Fatawi. Sahabat Umar niku dawuh ngenten. Dadi nek ana wong mati mantun ngonten kok dikubur, mantun ngonten kok didungakno. Dadi dawuhe niku munine ngenten. Idza mata Ibnu Adam. Oh, sik dawuhe munine ning apa ya? Rada lali kula sali.
hadiyatun lil mauta utawa ilal mauta. Panjenengan ngadakno khol mesti kula enten unsur donga nggih ndongakno sih dengan perintah Kanjeng Nabi donga niku. Makanya Kanjeng Nabi nek dawuh abdu pertama ndongakno ditujukno nang wong mati, wong sing dikholi. Was-shadaqatu niku hadiyatun ilal mauta. Donga ambek sedekah niku yang terbaik, hadiah terbaik ditujukan untuk orang yang meninggal dunia. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Terus dilanjutno dawuh sahabat Umar. As-shadaqatu ba'da dafni. Wong mati niku lak yo mesti dikubur sih. Nah, nek mantun dikubur kan diarani wong mati. Nek durung dikubur mosok ya diarani wong mati. Mboten sih. Dadi nek ana wong mati mantun dikubur, as-shadaqatu ba'da dafni. Panjenengan kok gelem ndongakno kaya perintah Kanjeng Nabi. Panjenengan kok gelem kirim sedekah. Mesti wong mati niku tak ndongakno mbok lewat tahlilan, ya mesti lak ana pulurane sing nggih. Elek-elekan ana gorengane lah, ana kopine lah. Lah niku kan minangka sedekah nggih. Lah panjenengan kok nglakoni ngoten niku, kados sak mangke ngadakno khol niku dawuh sahabat Umar as-shadaqatu ba'da dafni. Ya kok sawabuha ila salasati ayamin. Sing pertama, panjenengan kok ngirim sedekah, kok ndongakno. Pertama, panjenengan lakoni ngoten niku langsung duwe garansi, duwe manfaat nang ngene wong sing mati sampai ila salasati ayamin, sampai 3 dina. 3 dina yang mati gak sampean kirimi donga, gak sampean kirimi sedekah, kowe wis seneng wisan. Wong mati niku, nek panjenengan kirimi sedekah ambek donga, niku garansine ila salasati ayyamin. Wa fis salasati, nek 3 dina kok panjenengan ngirim donga maneh, tahlilan maneh, apa maneh bendina. Biasane wong Jawa iki bendina kok sampai 7 dina nggih. Mriki lak ngoten seadate. Bendina ya tambah luar biasa, tambah saweneng sing mati. Wong bendina. Niki umpama dina iki mantun meninggal dunia nggih panjenengan jenengan ngadakno tahlilan, kirim donga. Panjenengan yo ngekeki sedekah sak duwene. Ditujokno digawe wong mati mantun tahlilan iku otomatis duwe garansi 3 dina. Nek wis 3 dina kok kirim donga maneh, kirim sedekah maneh. Wa fis salasati lan ing dalem 3 dina. Ya beko sawabuha ila sab'ati ayyamin. Niku garansine digawe wong mati. Dadi wong mati garansine maksudnya wong mati ku mesti oleh manfaat, mesti oleh ganjaran, mesti menikmati nang jerone alam barzakh. Niku garansine ila sab'ati ayyamin sampai 7 dina. 7 dina kana wong sing ndongakno gak masalah. Wong mati jek seneng jek duwe garansi 7 dino. Tadi 7 dino gak kentekan mangan, gak kentekan ngombe nek wong menungso niku. Wis gak kentekan rezeki nang kuburan niku. Iku nek 3 dino panjenengan sedekah maneh, kirim donga maneh. Apa maneh kados adate wong Jawa niki bendina. Iku cara oleh sangune tambah akeh. Wong bendina sampai 7 dino. Oh niku nek cara dawuh sahabat Umar, mantun sedina niku ngirim sedekah, ngirim hadiah duwe garansi sampai 3 dina. Nek 3 dina sedekah maneh, ngirim donga maneh garansine sampai 7 dina. Dadi cek luwe apik panjenengan iki mangane dawuh sahabat Umar. Ya luwe apik atan dadi wong Jawa sih bendina nggih. Tapi umpama panjenengan sedina terus 3 dina mboten napa-napa ngoten lho. Misale ana wong ku ekonomine mboten sepinten, mboten patek duwe, aja dipaksa bendina. Ki ojo dilokno, wis gak apa-apa lah sedina. Mantun wonten 3 dina niki. Mantun wonten 7 dina niki, ngoten. Menawa ana sing kurang, mampu jenengan nek mampu mboten napa-napa. Sedekah niku keikhlasan panjenengan. Niku manfaati ya digawe wong sing mati. Sing mboten sae niku nek gak kirim donga ya gak kirim sedekah iki jelas wong tuane ngersula sing mati. Temen nang kuburan niku paling nelongso paling. Anak turunku ini tak kei tinggalan akeh, aku gak tahu disedekoi, gak tahu dikirimi donga nelongso. Dadi nek bendina tambah sae bendina niku. Lah engko nek wis 7 dina, misale niki kados dawuh sahabat Umar, sedina kirim donga, kirim sedekah, lanjut 3 dina niku duwe garansine sampai 3 dina, 3 dina kirim donga maneh, kirim sedekah maneh, garansine sampai 7 dina. Nek wis 7 dina wa fisabi, ya kok sawabuha ila
khamsatin wa isrina. Ini nek dawuh Sahabat Umar, kitab Al-Hawilil Fatawi, kitab hadis ini. Nek wis 7 dina niku duwe garansi ila khamsin wa isrina, sampai 20 dina. Nah ini sing kurang biasanya wong Jawa. Mari 7 dinane panjenengan kirim donga maneh, kirim tahlilan maneh iku pirang dinane? 40 dinane nggih. Tapi malam Jumat ya sesuai berarti. Soalnya enten sebagian desa, sebagian dusun. Yo mari 7 dina iku wis gak kirim donga, gak kirim sedekah. Wis gak ngadakno tahlilan maneh. Sampai 40 dina kayak ngadakno tahlilan. Wonten sing ngoten niku. Nek mriki tiap Kamis nggih. Kamis malam Jumat langsung sesuai malahan. Dadi nek dawuh Sahabat Umar nek wis 7 dina wa fis sabi'i yaqo sawabuha ila khamsin wa isrina, duwe garansi, duwe masa aktif, duwe manfaat gawe wong sing mati niku sampai 20 dina. Engko nek wis 20 dina, nek wis 20 dina panjenengan sedekah maneh, kirim donga maneh, iku garansine masa aktive wa fil khamsi wa isrina yang kau sawa buat ila arba'ina, baru garansi ini 40 dino. Wis 20 dino baru duwe garansi sampai 40 dino. Jadi panjenengan sing duwe adat sing mantun 7 dinane terus mantun ngonten langsung meloncat nang 40 dino niku kula anjurno 20 dinane kekno. Tadi 20 dinane kayak ono tahlilan, yo kirim sedekah sak mampune sak ikhlase. Manfaate digawe wong sing mati ngoten. Dadi engko nek wis 40 dina terusane dawuh Sahabat Umar, wa fil arba'ina niku ilal mi'ati. Nek wis 40 dina duwe garansi sampai 100 dina. Nek wis 100 dina wa fil mi'ati niku ila sanatin. Nek wis 100 dina duwe garansi sampai setahun. Nek wis 100 dina duwe garansi sampai setahun. Nek wis setahun kok ngadakno pas pendak, niku ngadakno maneh utawa pas setahun pisan niku ngadakno khol, nggih. Nah, kan sing dibahas sak mangke, sing dilaksanakan sak mangke. Sak mangke kan insyaallah khususi khole Ibu Jumiati nggih. Almarhumah almarhum laha Ibu Jumiati. Umume damel guru-gurune kula panjenengan sedaya, babahe panjenengan sedaya, buyute panjenengan sedaya. Nek ngadakno khol niku digawe kabeh manfaate. Lah iki nek ngadakno khol wa fi sanati, nek wis taun kok ngadakno khol, nek wis taun kok kirim donga kados dawuh Kanjeng Nabi wau, addu'a wa sadaqatu hadiyatun ilal mauta. Kok gelem sedekah maneh niku manfaate nanggene ahli kubur, nanggene wong sing mati. Garansi ambek Gusti Allah. Niku dawuh Sahabat Umar, niku sampai ila alfi amin. Piro? Alfi amin. 1000 tahun. Niku manfaate nek gelem ngadakno khol. Dadi wong mati iku lho tenang nang kuburan niku. Cek duwe sangu soalé sangka dungane panjenengan, sangka sedekahe panjenengan. Dadi tenang nang kuburan iku miturut dawuh Sahabat Umar wonten kitab Al-Hawilil Fatawi. Iku ya kena digawe dalile wong-wong ngadakno duwe adat tahlilan. Sami mawon sih, cuma kan benten gedhi ngoten mawon. Dene jenengan ben Kemis malam Jumat kok kirim donga, kirim sedekah, dudono nek panjenengan ku tiyang ingkang birrul walidain. Soale wong birrul walidain nang wong mati. Wong birrul walidain nang wong mati minimal sak minggu pisan. Iku iso dibuku birrul walidain. Nek sak minggu gak blas, gak tau ndongakno sing mati. Ya iki termasuk sing mboten birrul walidain. Dadi nek saged sak minggu pisan minimal. Sak minggu pisan nang kuburane nek iso ojo mek teko omah tok, nek saged parono nang kuburane. Soale manfaate kathah. Iso iling-iling mati, iso dadekno panjenengan iku tambah dados tiyang ingkang sae. Dadi nek saged sak minggu pisan. Para ingkang kula mulyakaken, kinten pun cekap saking kawula, sawangane kula terusna niki enten sing ngaos. Besawi sampun rawuh mboten? Oh, besawi sampun rawuh.
saking kawula mulai awal ngantos akhir menawi kata khilafi kata lubuti kula nyuwun agungipun pangapunten. Panjenengan eling-eling malih nggih tanggale penutupane mangke teng pondok salat kubra tanggal 6 7 Februari. Cuma acara hole mangke panjenengan salat kubra panjenengan rawuhe salat kubra pengaosan niku tanggal 6 Februari utawa nek saiki bulane apa? Januari nggih. Jadi 6-7 Februari, tasik setengah bulan lebih kan gitu, setengah bulanan lah. Jadi panjenengan kados biasa nih numpak sepur kelinci bareng-bareng ya oleh, masih bawa elep ya oleh. Pokoknya 6 Januari nih, 6 Februari nih gitu. 6 Februari acaranya bakto Isa, mantul Isa kados biasa nih. Jadi niku panjenengan imut-imut. Awalan wa akhiran ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.